Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa kafa alladhi an'ama alaina wa hada wassalatu wassalamu ala nabiyyil mujtaba wal muqtafa sayyidina wa maulana Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa amma ba'du. Sadat al-a'izza, para alim, bapak-bapak kiai, para ibu nyai, fadilatil mukarram Bapak Kiai Haji Ahmad Rafiq Sirat, panjenenganipun Romo Kiai Haji Asnawi Umar, para sesepuh, bini sepuh yang dimuliakan, yang kita takzimkan, pejabat pemerintah, bil khusus menteri yang kiai, kiai yang menteri. Kalau saya panggil beliau Mas, mau dipanggil Bapak masih terlalu muda. Mas Doktor Honoris Causa Haji Imam Nahrawi SAG MKP, kebanggaan kita, kecintaan kita. Mudah-mudahan beliau dipanjangkan usianya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dikuatkan dohir batinnya untuk menjalankan tugas-tugas mensejahterakan bangsa Indonesia, membantu Bapak Presiden Joko Widodo. Amin Allahumma. Yang mewakili Kementerian PUPR, yang mewakili pemerintah daerah Provinsi Jawa Timur, yang mewakili pemerintah daerah Kabupaten Sidoarjo, ada Pak Camat Jabon, Pak Kapolsek bersama para anggota, Bandan Ramil berikut para anggota, tokoh-tokoh masyarakat, rekan-rekan panitia, terutama saudara-saudara saya, warga 3 desa komunitas yang terusir, karena memang untuk menjadi besar, sukses dan maju itu harus terusir lebih dulu. Banyak orang yang bisa membangun rumah besar, megah, mewah setelah terusir dari kos-kosan. Kawitane ngekos, soalnya beberapa bulan gak iso bayar kos-kosane, sing duwe kos-kosan ngamuk-ngamuk diusir. Tapi barokah terusir itu akhirnya dia bisa membangun rumah lebih besar, lebih megah, lebih mewah daripada yang punya kos-kosan. Banyak orang yang bisa mendirikan lembaga besar setelah terusir dari yayasan yang dulu dia ngampung di dalam yayasan tadi. Banyak kiai-kiai yang akhirnya punya pondok pesantren itu setelah terusir dari yayasan. Ibu-ibu penjenengan kalau punya pohon pisang, kalau kepingin buahnya gede-gede, landung-landung, itu caranya diapakan? Dipindah. Nah, kalau dibiarkan ngerumpel neng kono ya mesti puret-puret. Maka kalau ingin buahnya landung-landung besar-besar harus dipindah. Rasulullah menjadi besar di Madinah itu setelah terusir dari Mekah. Mulane sampeyan duwe mantu ben cepet iso gawe omah dhewe kudu diseneni bendina. Lek atik gak digetaki malah ngeruweti maratuwa.
barokai terusir oleh lumpur, sekarang kelihatan lebih seger-seger, lebih barokah-barokah. Masih mending jenengan gak diusir karo Al Mukarromah Nyai Tsunami radhiyallahu anha. Karenanya kesempatan yang membahagiakan ini saya ingin berbagi kepada panjenengan semua. Mohon maaf Mas Menteri kalau saya dibilang kasih nasihat, petuah atau mau itu hasanah, itu bukan level saya. Saya hanya sharing saja, mengingatkan kembali kepada saudara-saudara saya yang tergabung dalam gempur, orang-orang yang terusir, bahwa wajib hukumnya untuk memperbanyak syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setidaknya kita sudah dikaruniai 7 macam nikmat oleh Allah, walaupun kita kurang menyadari, walaupun kita sering lupa dengan 7 macam nikmat ini. Padahal 7 macam nikmat pemberian Allah yang sudah kita dapat itu modal utama untuk menyempurnakan kenikmatan hidup agar menjadi 10 sesuai dengan filosofi orang tua kita dalam tembang Lir Ilir. Itu syairnya ditutup dengan do sura'o sura' hore. Hidup ini harus sura' hore, jangan cuma awe-awe. Kalau ujung dari tembang Lir Ilir itu do sura'o sura' hore, maka ujung kehidupan kita nanti juga harus bisa sura' hore, jangan cuma awe-awe. Sura' hore itu simbol orang yang gembira, bahagia, karena sura' itu diekspresikan dengan tepuk tangan, yang bahasa Inggrisnya the keplok. Sura' hore itu orang gembira, orang bahagia. Sura' hore itu tepuk tangan, bukan bertepuk sebelah tangan. Kalau tepuk tangan lambang kegembiraan dan kebahagiaan. Kalau bertepuk sebelah tangan sakitnya tuh Lah orang tepuk tangan itu kan kedua tangan bertemu sehingga terkumpul 10 jari. Ini yang saya maksudkan, 10 kenikmatan yang akan membuat hidup kita menjadi sempurna. Allahumma sholli ala Muhammad. Modalnya adalah 7 nikmat yang sudah kita dapat, tapi kadang kita lupa dan tidak menyadari. Apa saja itu? Sandang, pangan, papan, kendaraan, anggaran, keselamatan, dan kesehatan. Ini jumlahnya kan 7. 1 sandang, 2 pangan, 3 papan, 4 kendaraan, 5 anggaran, 6 keselamatan, 7 kesehatan. Ini semuanya sudah kita dapat, tapi kita sering lupa. Pertama, sandang. Perasaan sekarang nggak ada orang yang nggak bisa nyandang, nggak bisa beli pakaian. Pakaiannya udah bagus-bagus. Kalau orang zaman dulu pakaiannya jelek-jelek, bisa beli baju baru itu nunggu hari raya. Hari raya bisa beli baju baru, itu pun kalau anaknya orang kaya. Lek anaknya wong gak duwe, gak iso tuku klambi anyar, yo klambi lawas, cek ketok ganti diwenter. Sing guyu iki mesti duwe pengalaman menter. Ayo jujur dijawab Bapak Ibu, dulu penjenengan waktu masih kecil kalau dibelikan baju sama orang tua niku klambine sedengan nopo lodok? Pas apa kebesaran? Mesti kebesaran.
emang sengaja sama orang tua dibelikan baju yang kebesaran, tujuannya biar awet. Panjenengan waktu kecil sempat protes, Bu, lambine kegeden, tak apa-apa nak, engko suwe-suwe lak sedengan. Ditelateni yo sedengan temen, tapi sedengane yang wis welek kelambi. Saya itu masih ingat dulu waktu masih kecil, kalau diberikan kopiah sama abah saya itu kan sering sesek, karena kepala saya waktu kecil itu cepet banget pembesarannya. Iya, setiap dibeliin kopiah itu bentar udah sesek, dibeliin lagi sebentar udah sesek. Akhirnya kali abah kulon itu ditukokno sisan sing gawedi, terus dibitingi. Jadi kulon itu nate ngerasakno gawe kopiah bitingan, ya suwet dengan wong dibitingi. Engko lek wis sesek aku laporan, Bang pun sesek, ya wis gak apa-apa, bitingnya disetel. Masya Allah. Sekarang mana ada orang yang susah nyandang, apalagi ibu-ibu tiap minggu bisa beli baju online. Gini apa nggih? Wis enak kabeh. Yang kedua pangan, gak ada orang yang kekurangan makan saat ini. Kalau anak zaman dulu, kita masih ingat waktu kecil mau berangkat sekolah itu sering gak nemu sarapan. Pulang sekolah belum ada kepastian kalau masaknya ibu yang di rumah sudah matang, maka terpaksa memanjat pohon asem, ambil daunnya yang masih nom itu, sinom, vitamin C, mampir kebun tebu nyolong, sing penting gak konangan mandore. Lho sing biyen tukang nyolong tebu saiki iso dadi camat kok wonge. Manjat pohon jambu diundui, sepet-sepet dipangan. Ada mangga belum tua dilempar pakai batu, begitu jatuh banting neng aspalan kerokoti sak pelok-peloke. Mas Imam ya nate ngalami menunggu, nyatane saiki udah dadi menteri. Biyen tukang bandemi pencet kerokoti sak pelok-peloke. Makan nasi putih sama ikan ayam itu kalau nggak hari-hari baik, ada tetangga punya hajat nggak keturutan, nggih mboten? Biyen mangan sego putih lawone iwak pitik iku nek gak dino-dino becik gak keturutan. Saiki mangan sego putih bendino, soal iwak pitik urusan sampean. Dulu makan pakai telur goreng itu nunggu kalau ada ndok kopyor. Jadi ada ayam anggur itu dinteni, yang nggak netes akhirnya didengkek nang srengenge. Wah saya api ya no telu digoreng nang wajan gak diambak-ambak no, leng goreng tipis dirisi dadi 8. Mergo sak keluarga isine wong 8. Dulu Masya Allah bisa mangan buah yang ngenteni luruane codot. Masya Allah, kalau ingat itu sekarang wah wis berlimpah, turah-turah, ibarat anak ayam mati di lumbung padi, bukan karena kekurangan bahan makanan tapi karena gurukan panganan. Dulu kalau ada orang sakit itu penyakitnya rata-rata karena kurang makan. Lek saiki ana wong loro iku penyakitnya rata-rata mergo kakean lah wong do pengajian mangan gitu lho. Wis cukup papan ya, rumahnya udah bagus-bagus, apalagi yang kena ganti rugi itu malah alhamdulillah. Pokoknya ganti ruginya wis beres, iso nggawe omah luwih apik kok nyatane, nggih napa mboten?
Mbiyen nang kene omahmu elek-elek, saiki pindah relokasi ndok kono kaya omahmu saiki api-api. Malah syukuran kena musibah enggak harus susah. Nyatane mbiyen aku yang ngerti pas lumpur wayahe nyembur-nyembure. Wong kene kena musibah yo do seneng disyuting TV dada mbek guyang-guyu kok. Gayane demo-demo nuntut-nuntut nyatane yo ayem. Loh sekarang mana ada rumah jelek? Demi Allah yang hadir ini rumahnya bagus-bagus semua. Omahe sampean ki asli api-api. Sampean kadang-kadang kok rumangsa omahe sampean elek, iku asline gak perkara omahe sampean elek, iku sebab ana tangga bangun omah apike ngungkuli omah sampean. Dadi cuma salah posisi ngono. Api eleke omah iku padha karo rumane wong wedok. Wong wedok iku iso ketok ayu, iso ketok elek, tergantung jejerane. Makanya ibu sama nek kepengin ketok ayu, lungguh sak lungguh sing hati-hati. Gelek rombongan elek. Lah sampean kok lungguh jejer bojoku, yo ilang ayumu. Makanya sampean nek kepengin ketok ayu, lungguh sak lungguh sing hati-hati. Yo noleh dhisik kate ana wong ayu, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Nyengkre. Mangkane omah sampean ku asline wis apik. Lah sampean kok rumangsa omahe elek, soalé ana tangga bangun omah luwih apik teko omah sampean. Bandingno karo omahe wong biyen. Gentenge bocor, biasa lantainya tanah. Kalau hujan becek, embet. Kalau musim kemarau berdebu. Kalau nggak disirami pakai air, digawe omah undur-undur. Lha saiki sampean gelek undur-undur kangelan. Mboten enten wis keramikan kabeh, marmeran kabeh. Nggih napa mboten? Nggih. Dulu rumah itu masih bolong-bolong. Kalau malam angin masuk, tidur kedinginan. Selimut pakai sarung kecil, ditutup sikile, sirah kan nyepen, ditarik mendukur sirah ketutupan sikil kan nyepen, akhirnya melungker kaya terenggiling. Turune nang gone amben gawe kloso ngisor akeh tinggine ndukur akeh nyamuke. Dadi turui karo senam. Mburi kukur-kukur arep teblek-teblek. Gak krasa keturun tangi turui irung pipireng kabeh. Kena sentir. Angus. Lho ki napa mboten? Masya Allah. Saiki omah wis apik-apik, dadi sandang, pangan, papan, wis iso nyandang rapet, mangan wareg, turu anget. Baleni nyandang rapet, mangan wareg, turu. No, ngene kok ana sing nuntut pemerintah wong koplak. Wis penake ra karo-karuan kok urip saiki kok. Aku gak kampanye iki. Terus sandang, pangan, papan, kendaraan mlakune do cepet-cepet saiki wisan. Dadi nyandang rapet, mangan wareg, turu anget, mlakune cepet. Sekarang kemana-mana pergi gak ada orang jalan kaki, cepet-cepet. Semua punya motor, semua punya mobil, sampai jalan itu sesek gara-gara kendaraan. Dulu kalau mau pergi haji bisa 6 bulan lewat laut naik kapal. Sekarang embarkasi Juanda sampai Jeddah 9 jam. Cepet. Lah pesawat masa kok curut pesawatnya bojomu. 9 jam nyampe. Dulu yang punya mobil satu kecamatan itu bisa dihitung. Sepeda motor aja satu desa cuma kepala desa saja yang punya sepeda motor. Makanya kalau ada motor masuk kampung itu dikejar, terus tipetnya diambu. Jenengan tasik menangi, berarti wis tuwek.
Masya Allah. Nah saiki loh, tiap hidung itu punya motor, jadi melakukannya wis cepet-cepet, melakukannya cepet-cepet. Udah. Yang kelima, anggaran turah-turah berlebih sekarang. Gak ada orang nggak punya duit. Demi Allah yang datang di sini semuanya punya duit, bahkan sekarang pun semua bawa duit. Mana ada sekarang orang yang nggak punya duit? Duitnya lo turah-turah. Ayo coba, punya rekening di berapa bank, punya ATM berapa, ono sing gold, ono sing silver, orang andel. Gak percaya, saiki duit diwadahi dompet wis ndak muat, makanya dompetnya do kebek, nyandang rapet, mangan wareg, turu anget, melaku cepet, dompet kebek. Loh, gawe kata-kata ini gak gampang, makanya larang. Angel ini. Lu sekarang kalau kemana-mana nggak perlu bawa duit cash, ngapain? Ya Pak Menteri, ya nanti tahu bawa duit montol-montol. No ATM kan? Nah iya, berarti kan anggaran sekarang sudah berlebih. Yang menunggu mergo gak nerimo. Ini loh Bu, aslinya lek kurang syukur ya di situ. Sesungguhnya manusia sekarang ini sudah diberi nikmat yang luar biasa sama Allah, hidup lebih mudah, makin kaya. Tapi memang karakternya manusia, semakin bertambah kekayaan, semakin banyak keinginan. Maka soal kekayaan itu betul kayak minum air laut, makin banyak meminum makin merasa haus. Wong iku tambah sugih, tambah akeh kepinginane. Gini apa nggih? Taman rungokno. Wong iku tambah sugih, tambah akeh kepinginane. Kepinginane tambah akeh. Sehingga saiki gara-gara terlalu banyak keinginan soal materi, soal kekayaan, kehidupan berumah tangga, kehidupan berkeluarga itu sekarang sudah menjadi hambar. Rasanya itu hambar sekarang, beda zaman dulu. Harusnya aturan dalam agama itu mestinya suami yang kerja, istri yang jaga rumah, merawat dan mendidik anak-anak, menjaga rumah. Aturannya seperti itu. Tapi karena saking banyaknya keinginan, sehingga merasa penghasilan dari suami ini tidak cukup untuk menutup keinginan, apalagi keinginan istri. Maka sekarang banyak istri-istri yang cari penghasilan sendiri, suaminya kerja, istrinya juga ikut kerja. Kenapa? Karena merasa penghasilan suami nggak cukup untuk memenuhi keinginan. Suami kerja, istri kerja, sama-sama capek, sehingga hubungan suami istri itu sekarang nggak berasa. Pak, bojo zaman biyen iku kena dirasakno, Pak. Wong lanang mari kerja teko sawah, mulih leso, kesel. Sing wedok is tanpa dikomando. Kesel ta, Pak? Yo iya Dik, iki mau yo rada ngoyo nyambut gaene. Wis talah sampean nang kono tak pijeti. Oh wijeti nang rata lek mijeti. Pijetane bojo iku masih yo gak enak, tapi kena gawe tombo. Anjene temen takokno bapak-bapak, dipijeti bojo iku masih yo gak enak, iso dadi tombo. Wong lagi didemok ngono iku lho, otot senoto dhewe-dhewe. Modele ono opoe ngono. Wis tas didemok ngono ki otot iso nepakno dhewe-dhewe. Ora ono sing wis pokoke noto dhewe-dhewe lah. Jadi bojo zaman biyen niku kena dirasakno. Soceje karo bojo zaman saiki.
Sing lanang mulai teko kerja sambat awake kesel letang nang ngamben, sing wedok liwat sret Dek awakku lara kabeh mari kerja pijitono dilu po pijet padha kesele dipikir wong lanang tok sing kesel masih wong wedok ya kesel lek pengen pijet kono dibablan nggone rir sepur kalau dipijiti sepur jadi bojo saiki ku gak kena dirasakno bojo biyen niku Pak rupane elek ambune penguk anjene gak tau sampunan keramas nggih merang diobong sabune arang-arang pakaiane welek jemburis gak pati merecet ambune penguk tapi kena dirasakno bojo saiki pakaiane api-api mericit-mericit mingis-mingis kinyis-kinyis ambune wangi-wangi tapi rasane sepo iku senggarae wong iku mau saiki yo gak ngrungokno wong perkaket mau panganan ae lapo kok ngono yo saking polahe wong nggodak karep saking besarnya keinginan dadi beleber saking banyaknya keinginan saking besarnya keinginan padahal sudah diatur sama Allah siang untuk bekerja malam untuk istirahat betul? Mbok gak semangat kok siang untuk kerja malam untuk istirahat betul? Tapi karena terlalu gede keinginan terlalu besar keinginan seakan-akan siang hari itu nggak cukup untuk kerja jadi karepe wong Sidoarjo ki lek iso bengi barang digayawan lek iso awan tok gawe kerja iku saiki gak cukup jadi lek iso bengi digayawan makanya saiki suwake toko buka 24 jam kantor-kantor mulai 24 jam pasar 24 jam paling meneh dilungkasi ono ngedos bengi-bengi temenan mbah iku dodol pentol barang ya wis gak apa-apa Allahumma sholli ala Muhammad sampai hubungan karo anak bareng iku saiki rasane sepo Bapak Ibu malah gak gatekno aku gatekno bakul cilok kok lapo sih Mas Imam ada ngundang aku barang bakul cilok iku ae gawean pameran ada ngundang aku iya iku langsung diunggahno aku tak modon yo iya gak kon gatekno lho sampai saiki lho wong tua nang anak ini kurang perhatian akeh lho saiki anak kepengin curhat nang gone wong tuae ya aku ngene jangan ngomong saiki ayah saya repot ngono saiki moro nang mamae ngono mama aku mondok sekolah aja kakek ngomong gak ngerti mama iku sibuk iki meneh dilungkas bakal ono wong tua moro nang anake yo dikonokno nak bapak iki ngene pak aja saiki meneh ae aku sik repot ini otomatisasi wong saiki luwes mulai akeh ibu-ibu ana pengajian gak gelem berangkat gak iso berangkat aku gak iso melu berangkat pengajian Mbak soalnya aku duwe ramutan arek cilik lah anakku kate tak titipno sapa meneh dilungkas yo ngono bakale ono ngono iku anak dijak berangkat ngaji sepurane gak iso melu aku duwe ramutan wong geran kate tak titipno sapa
Itu gara-gara itu loh ket mau. Nomor 6 wis oleh sandang, pangan, papan, kendaraan. Kok dompet bek lah ya, sandang, pangan, papan, kendaraan, anggaran, nyandang rapet, mangan wareg, turu anget, melaku cepet, dompetnya kebek. Nomor 6 keselamatan. Alhamdulillah uripe diparingi selamat dibanding saudara-saudara kita yang kena ujian, dibanding saudara-saudara kita yang kena musibah. Sampeyan dikei selamat, lama cuma umai tok sing kelem, nyatane sampai saiki ya sing meger-meger kok. Wis lah sing akeh syukure, engko tak jak syukur. Terus nomor 7 kesehatan. Awake wewek-wewek sehat-sehat. Saiki gak ono kena penyakit aneh-aneh koyo wong biyen, panu, kadas, kurap, koreng, rangen, kutilen, plentingen, cantengen, udunen, gudiken, cureken. Penyakit wong saiki ku penyakit wong sugih. Ngene wong nggih. Penyakit wong sugih, penyakit kok asam lambung, asam aurat, diabetes. Wis pokoke penyakit wong saiki ku penyakit wong sugih. Biyen lek ana wong lara dibawa nang dokter, diperiksa, didiagnosa karo doktere diwarah, harus opname. Tambah parah penyakitnya. Diwarah kon opname ngamar nggo rumah sakit, penyakitnya malah parah. Soalnya mikir sapi ndi sing didol, kalung gelang ndi sing digadekno, mikir biaya. Saiki ana wong loro diperiksa nang dokter, karo dokter mari didiagnosa terus diomongi opname ngamar di rumah sakit, malah seneng soalnya ana BPJS. Kan biaya rumah sakit gratis, tonggo-tonggo nyambangi kabeh nyangoni. Biaya rumah sakit gratis oleh BPJS, makanya BPJS itu singkatannya bikin pasien jadi sugih. Loh programnya pemerintah apik ngono, bikin pasien jadi seneng. Sing pegawai-pegawai ya duwe jam kesda, gitu. Jaminan kesejahteraan berlipat ganda. Kurangnya opo? Ayo coba, makanya saya kira dikongkon opname ngamar di rumah sakit malah seneng. Tak hitung no zaman mereka percaya. Salingkungan 250 kata, nyambangi kabeh kayak 20.000-an ayo. 20.000 pengen 250 5 juta kecekel tangan. Biaya rumah sakit gratis, foto 5 juta. Iku saya tonggo, kurung koncoe kerja suami istri gawian 50-an berarti 100 nyambangi kabeh, nek nyangoni 50.000-an, 100 ping 50.000 5 juta meneh, wis 10 juta kecekel tangan. Foto mergo biaya rumah sakit gratis. Turun keluarga, dulur misanan, mindoan, besan, karang besan, wis salah gawean wong 50 ae ping 100.000 5 juta meneh, total 15 juta. Duitnya foto biaya rumah sakit gratis. Jadi metu ke rumah sakit kate mulai mampir dealer, mulai nggawa sepeda motor anyar batin. Makanya mari ngene nang geringo dhewe-dhewenya. Gak duit-duit solusine ngono saiki. Programnya Pak Presiden apik kok. Halo. Halo. Iki duwe rencana kate gering iki kok. Bon. Aku dikai waktu karo Mas Menteri iki tantemi on 2 jam 40 menit kok kurang. Terus iki mari ini sampai jam piro? Zaman nyumbang piro? Gak nyumbang gak kayak ngomong. Nah, 7 nikmat yang sudah kita dapat ini mari kita jadikan modal untuk menyempurnakannya agar menjadi 10. Berarti kurang telu. Apa saja 3 itu?
syukur nikmat, berjuang jadi orang terhormat, yakin sukses di akhirat. Loh, ini katanya yo at kabeh ini gak gampang, makanya larang. Syukur nikmat, berjuang jadi orang terhormat, ada jaminan sukses di akhirat. Penjenengan walaupun sudah mendapatkan 7 nikmat tadi, kalau nggak bisa menyempurnakan tambah 3, percuma. 7 tadi kalau jenengan nggak bisa syukur nikmat, percuma. Karena hidup hanya sibuk mencari, nggak sempat menikmati. Apalagi keduluan mati. Kalaupun masih hidup udah kadung kena komplikasi. Ketemu sate dihindari, keasinan sedikit tensinya tinggi, makan cumi-cumi alergi, kena sambal goreng ati asam urat kambuh lagi, minum manis minta ganti karena sudah punya pabrik gula sendiri, mendekati istri malah disingkiri karena udah kena disfungsi ereksi, meskipun minum jamu tetap gak iso tangi. Bojomu wis ngono ya mbok tepuk tangan. Maka hidup ini jangan hanya sibuk mencari sampai nggak sempat menikmati. Ada loh orang yang sibuk cari makan sampai nggak sempet makan sendiri. Kayak bakal pentol ini mau. Ngira dek ini mangan pentolnya gak ngira. Didol kabeh, jadi iso pentol entek dek ini geblak. Sibuk golek pangan tapi gak kober mangan dewe. Banyak sekarang orang sibuk membangun rumah tapi dia sendiri gak pernah di rumah, merantau. Hasilnya digembangun omah, begitu mulai omahnya wes ambruk. Sibuk meniti karir, lupa menikah. Sempat nikah tapi gak serumah, serumah tapi gak pernah ramah. Kalau ketemu sudah sama-sama lelah, kerjaannya cuma marah-marah, saling lempar-lemparan barang pecah belah. Jadi kelakuannya koyok kucing kerah. Jadi tontonannya bocah-bocah, rumah tangganya bubrah, anaknya gak beres nek sekolah. Di sekolah nona Muhammadiyah gak munggah-munggah. Akhirnya wong tuane dipanggil kepala sekolah, katanya ngurusi wegah, terpaksa anak dipasrah nombah. Ya Allah, ya Allah. Hidup itu kalau hanya sibuk mencari nggak sempat menikmati, rugi. Apalagi nanti kalau sudah tua. Ayo diajak prasmanan, kira-kira kalau udah tua itu koleksi apa seleksi? Kalau udah tua koleksi apa seleksi? Seleksi. Kalau masih muda diajak makan prasmanan, aji mumpung gratis, semangat 45. Koleksi joko kabeh, sego 2 piring, sate 22 sunduk, 2 bandeng 7, lokoyo 45, isek soto, isek rawon, isek mampir nang rombong bakso, ngono ku es entek 5 mangkok. Anjane isek enom koleksi. Coba lek wis tuwa seleksi. Monggo Mbah, sepule Mbah, titik ae. Iki sop enak Mbah, iki Mbah, duduhe ae. Mumpung anget monggo sate Mbah, sunduke ae. Jeruk Mbah nggih, kulite ae. Apa maneh atik ditutno sing wedok nang digetak. Katen njokok keke, ayo panganan. Gak eling penyakitmu ah. Ayo panganan. Iya gak sida. Ganti katanya nyeduk soto, iku yo gak oleh. Kan kepengen cepet mate. Maka ayo hidup ini disyukuri ya. Syukuri yang ada, nikmati yang kita punya, maka hidup akan benar-benar menjadi anugerah buat kita. Tak beleni, kata-kataku ki larang. Nikmati yang ada,
syukuri yang kita punya, maka hidup akan benar-benar menjadi anugerah buat kita, dan hidup kita pasti bahagia. Kita nggak usah sibuk memikirkan nikmatnya orang lain, apalagi iri dengan nikmat yang didapat orang lain. Banyak orang yang hidupnya tidak bahagia bukan karena dia nggak diberi nikmat sama Allah, tapi karena dia terlalu sibuk memikirkan nikmatnya orang lain. Dia merasa seakan-akan rumput di halaman tetangga lebih hijau, padahal belum tentu. Banyak orang yang tidak bahagia itu bukan karena dia nggak diberi nikmat sama Allah, tapi dia terlalu sibuk memikirkan nikmatnya orang lain, nikmatnya sendiri nggak pernah dipikirin. Dan Allah kasih nikmat itu adil. Nikmat, rizki, barokah bukan hanya konsumsi orang kaya saja. Yang bisa bahagia itu bukan cuma orang yang sehat saja. Ada loh orang yang merasakan kebahagiaan dalam sakit yang ia derita, bukan karena dia waliullah, bukan karena dia kiai, orang biasa, tapi dia mampu merasa bahagia dalam sakit yang dia derita. Parah penyakitnya, opname di rumah sakit lumayan lama, tapi begitu sembuh dia diajak pulang malah nggak mau. Kenapa? Karena dia bahagia, dia lagi jatuh cinta sama perawatnya. Jangan dikira orang rekoso itu nggak bisa bahagia. Memang ada orang naik sepeda ontel itu bawa beban beras 80 kilo, jalannya menanjak, petentengan, capek, dia capek. Tapi ada yang naik sepeda ontel juga bawa beban 80 kilo, jalan geronjal-geronjal naik, dia petentengan, tapi dia bahagia karena 80 kilo yang dibonceng tadi adalah kendaraannya. Ngono lho. Loh, sampeyan pikir wong loro itu gak iso bahagia ngono wae. Bahagia kok, makanya syukur nikmat yang pertama. Yang kedua, berjuang agar jadi orang yang terhormat. Bapak Ibu, menungso ki bahane podo. Ini yang ke-9 berarti tinggal 1. Mari ngene wis. Menengo gak bondo cerewet. Berjuang agar jadi orang yang terhormat, bukan hanya terhormat di hadapan manusia, terhormat di sisi Allah, bukan hanya terhormat di dunia, terhormat pula di akhirat. Nun sewu para jamaah, menungsoi kulite podo, daginge podo, balunge podo, keringete podo, entute podo. Gini apa betul? Tapi nilai kehormatannya bisa berbeda, tergantung apa nih isine. Menungsoi kaya kardus, kardus sih bahannya podo. Ono kardus yang didekek jero lemari, ono kardus yang dibuang nang kali. Bahannya padahal podo. Kenapa yang satu ditaruh dalam lemari disimpan rapi, yang satu dibuang neng kali? Padahal bahannya podo. Siji simpen jero lemari, mergo isine minyak wangi. Siji nih buang neng kali, soalnya isine batang kire. Yo batang tikus podo ae. Paham mboten sampean? Loh, menungsoe kaya kardus. Kardus iku bahannya podo, isok disimpen nduk lemari, isok dibuang neng kali. Disimpen nduk lemari mergo isine minyak wangi, dibuang neng kali mergo isine batang tikus. Menungsoe podo. Kaya pelembungan, tahu pelembungan? Aku ngomong balon kok ndak salah paham sampean. Pelembungan. Tuh, pelembungan iki kok disebul gawe karbit. Diiseni karbit iki melentung, gede, mombol, masih zaman tarik zaman batet yo tetep mombol. Tapi pelembungan kok disebul gawe abab. Ababe wong iku yo melentu, yo gede, tapi yo cuma glimbang-glimbung, gak iso mombol. Padahal pelembungannya podo, melentune podo, tapi siji kok terima glimbung, sijine mombol. Lapo?
isine sing beda. Nah, isine menungso sing dadekno mulya iku apa? Ya jelas sering dibaca ayatnya sama para kiai, wa idza qila suzu fansuzu yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah akan mengangkat derajat orang yang beriman dan berilmu. Ilmu sama iman atau akhlak. Siapapun, anaknya siapapun, asal diisi dua hal ini pasti dimuliakan Allah. Pokok diisi siji ilmu, loro iman karo akhlak. Anake sapa wae mesti diangkat derajate karo Gusti Allah. Masih ambek wong-wong dicaci maki, dihujat, dihina, direndah-rendahno, tetep diangkat karo Gusti Allah. Sapa wae anake sapa wae lek gak kaisenan barang luri, kalau nggak diisi ilmu sama iman dan akhlak, walaupun diujo-ujo, disunggi-sunggi, ceblok, mesti logur. Sing mikul keselen akhirnya dijeretno. Uangnya kaya duitnya 1.000, masih tidak ditongkai tetap 1.000. Duit 1.000 semprot minyak wangi ya tetap 1.000. Ayo Bu, sampean pilih ndi? Duit 1.000 disemprot minyak wangi karo 1.000 kuyuan wedhus. Pilih ndi? Lah ilmu karo iman akhlak. Allahumma sholli ala Muhammad. Kudu gandeng, ojo cuma ilmu tok. Lek cuma ilmu tok dadine pinter tapi gak bener, malah medeni wong. Ayo jawab, sing ngerusak tatanane negara iku wong goblok ta wong pinter? Sing kepingin ujet-ujet aturane negara iki wong goblok ta wong pinter? Wong pinter. Sing ngentekno duwite negara wong goblok ta wong pinter? Wong pinter. Wong goblok jane yo kepingin tapi gak ero carane. Iki lek cuma pinter tok tapi gak bener, mergo gak didukung karo iman, gak didukung karo akhlak. Halo? Halo? Nah, yang ke-10 wis ta tenang ae. Yang menang ada jaminan sukses di akhirat. Nah, kesuksesan di akhirat hanya bisa didapat oleh orang-orang yang takwa. Allahumma sholli ala Muhammad. Dan sukses di akhirat itu dilambangkan dengan masuk surga. Jamaah rahimakumullah. Sekarang saya tanya, menurut Al-Quran, siapa yang ada jaminan masuk surga, yang oleh Allah disediakan surga untuknya? Siapa kira-kira? Halo? Halo? Mbora nyaut sampean. Ternyata yang ada jaminan surga itu orang yang bertakwa. Uiddat lil muttaqin. Surga itu disediakan untuk orang-orang yang bertakwa. Nah, takwa itu definisi yang paling ringan. Saya kalau ngaji itu ringan-ringan saja. Yang biasa dengar ceramah saya itu pasti materinya enteng-enteng, karena saya bisanya yang enteng-enteng. Nah, saya mau ceramah yang berat-berat, wong saya sendiri nggak bisa. Ceramah gue cetek-cetek Bu, soalnya aku gak kulino jero. Pikiranmu ini iki definisi takwa yang paling ringan. Tolong diperhatikan. Maaf ya, ceramahku wis gak iso dindekno maneh, wis pol mentok pol ndek. Lek ono sing gak paham berarti oone pol-polan. Definisi takwa yang paling ringan itu imtithalul awamir wajtinabun nawahi, atau imtithalul ma'murat wajtinabul manhiyat. Artinya ngelakoni sekabehane perintah, ninggalno sekabehane larangan. Lek sekedar ngelakoni perintah gampang, sing angel ku sekabehane perintah. Lek trimo ninggalno larangan ngono ae enteng. Sing ngabot iku sekabehane larangan.
Lho ndi sing nuduhno makna sekabehane? Ana al nduk kono iki. Al makmurat, al manhiyat. Kan al jam'ul mu'arrafu bi al yaqtadil umum. Ini khusus bagi yang ngerti saja. Sing on ya pokoke pura-pura ngerti ngono. Al yang masuk pada jamak itu kan menunjukkan makna yang menyeluruh. Makanya sekabehane perintah dilakoni, sekabehane larangan ditinggal. Itu orang takwa. Lek gorong iso ngelakoni sekabehane perintah, gorong iso ninggalno sekabehane larangan, gorong takwa, gak pantas mlebu swarga. Sekarang tolong dijawab yang jujur, yang kompak. Tolong dijawab sing jujur, sing banter, nggih. Lanjut mboten iki? Mumpung gelem iki. Lanjut mboten? Lek minta lanjut tolong dijawab jujur banter. Sing gelem jawab jujur banter tak dongakno 3 dina maneh rezekine lancar. Semangat nek rezeki. Sampeyan iki sampun saged ngelakoni sekabehane perintah napa dereng? Nah, seneng aku jujur. Sampun saged ninggalno sekabehane larangan napa dereng? Berarti sampun termasuk wong takwa napa dereng? Berarti sampeyan iki pantes mlebu swarga napa mboten? Maneh. Be kupingku sing salah krungu ya. Coba maneh. Sampeyan niki sampun saged ngelakoni sekabehane perintah napa dereng? Dereng. Sampun saged ninggalno sekabehane larangan napa dereng? Dereng. Berarti sampeyan niki sampun termasuk wong sing takwa napa dereng? Dereng. Berarti sampeyan niki pantes mlebu swarga napa mboten? Dirinci saiki ngeyel perintah sik lek sampun nglakoni ngomong sampun, lek dereng nglakoni ngomong dereng. Salat fardu kok gak jawab ya? Salat fardu ampun. Poso Ramadan, zakat fitrah, derek ngaji, wiridan, rutin sholat tahajud, itu ya perintah kok. Rukun ambek dulur, rukun ambek dulur, rukun ambek tonggo. Sampun nopo lho sing gara-gara buan balik gak imbang terus gak wawuh iku sapa? Berarti perintah gurung kabeh. Saiki larangan. Lek yo lek gak jawaben. Mateni wong boten kok dereng. Iki ngomong dereng paling duwe rencana kate nekek bojone bae. Boten ngono kok dereng. Mateni wong, zina, mendem, nyolong, ngerasani, gujung. Berarti gurung takwa ngono iku gak iso mlebu swarga. Loh, ayo jujur ta lah. Rungokno. Ngrasani wong ben dina. Jujur, nate ngrasani Pak RT napa mboten? Nate ngrasani Pak Lurah napa mboten? Nate ngrasani presiden napa mboten? Sampeyan berarti rumangsa luwih apik timbang presiden. Tak elingno sampean. Iki ketoke ya akeh pendukungnya Mas Imam. Tapi aku pesen nang sampean. Iki kan tahun demokrasi, lek wong ngarani tahun politik pol-polan lek itik-itik.
Kita punya pilihan, saya punya pilihan, Anda punya pilihan. Saya yakin kalau menghadapi yang berbeda pilihan, prinsipnya lana capresuna walakum capresukum. Bagiku capresku, bagimu capresmu. Kalau meneng aku ya yang guyu iki serius iki. Umpamane kok beda, nggak usah ribut, nggak usah geger, apalagi sampean sampai menghujat, menfitnah, mencaci maki. Rungono. Baik langsung gawe cangkemmu ataupun pakai jarimu menari-nari di atas kipet, di atas layar sentuh, hati-hati. Tambahan misalnya menghujat Pak Prabowo, dosamu tambah akeh, tambah akeh, tambah akeh, tambah akeh. Sampean memfitnah elek-elek Pak Jokowi, dosamu tambah numpuk, tambah numpuk, tambah numpuk, tambah menggunung. Padahal dosa nang menungso iku masya sampean tobat istighfar njaluk sepuro nang Allah, gak katene di sepuro Gusti Allah lek sampean gurung njaluk sepuro nang gone wonge. Sampean sampai mati ra ngira ketemu Pak Prabowo, ra ngira ketemu Pak Jokowi, kapan lek mau njaluk sepuro? Halo, halo, pikiran lek sampean elek-elek Pak Prabowo sampean dosa nang Pak Prabowo, sampean elek-elek Pak Jokowi sampean dosa nang Pak Jokowi. Pengen disepuro Gusti Allah sampean kudu langsung njaluk sepuro Pak Prabowo, njaluk sepuro Pak Jokowi. Padahal sampean kapan iso ketemu wonge? Dosamu tambah numpuk, tambah numpuk, tambah numpuk, tambah numpuk. Kok maneh sing tangane ngeritis-ngeritis. Tenang ngomong. Ruang lah. Sampean gering opname di rumah sakit. Sing nyambangi sampean Pak Prabowo napa Pak Jokowi? Yo tonggomu sing nyambangi. Lah iya. Makanya Pak Jokowi tetap jadi presiden. Tonggo sampean tetap jadi tonggo sampean gitu kan? Kok misalnya liyane sing dadi presiden tonggo sampean tetap jadi tonggo sampean gitu napa mboten? Makane sing rukun. Bergeten aku. Masya Allah. Ayo, saiki carane supaya sukses mang dadi wong sing takwa, ibadah sesuai dengan profesi. Wis diplot karo Gusti Allah. Ibadah yang paling besar pahalanya itu kan sesuai profesi. Nek kiai yo pengajian, wiridan karo dadi contoh. Ojo sampai kiai jarkoni iso ujar gak iso nglakoni. Tapi kudu dadi kiai jarkoni yo iso ujar yo iso nglakoni. Makanya ojo dadi kiai jarkoni tapi dadi yo kiai jarkoni. Sakarepku sing ceramah aku. Ojo cuma ujar tapi gak iso nglakoni, tapi yo kudu iso ujar iso nglakoni. No. Lek pedagang ibadahnya sing ganjarane gede, ya dagang sing jujur, ojo mbujukan. Lek guru, ya intisyarul ilmi, nyebarno ilmu. Lek TNI, pertahanan, keutuhan dan kedaulatan negara, keutuhan NKRI. Polisi, izin komandan. Ibadahnya apa? Ya keamanan, kamtipmas. Ya apa wilayah hukum, Jabon ini kondusif, aman. Iki ganjarane polisi paling gede. Ojo iri, nah Kapolsek kon poso tiap hari. Anggotanya dikon poso kabeh tiap hari. Akhirnya ana wong lapor, Pak, sepeda motorku hilang Pak, urusan aku lemes. Urusan dewe aku lemes. Iki posone Kapolsek gak diterima ambek Gusti Allah. Makanya endan poso arang-arang ae gak apa-apa. Nah, kesenengan wis males poso diomongi ngene. Ibadahnya polisi yang paling gede ganjaran itu menjaga kondusivitas kamtipmas di wilayah hukumnya. Iku contoh lho, misalnya Pak Kapolsek menginstruksikan anggotanya kon poso kabeh, terus ono maling tambah rame, kejahatan makin marak, gak keterima posone. Ngono lho, masih poso arang-arang, ketok ya Ramadan tok iku. Masih poso arang-arang, tapi nek kamtipmas terjamin iki ganjarannya paling gede. Ngono, terus gak ono cegatan. Nah.
Iki sing tepuk tangan iki jelas wong ngeyel tok. Maksudnya gak ono cegatan iku berarti wis gak ono pelanggaran. Masyarakat bukan hanya taat hukum tapi sudah sadar hukum. Anggitmu gak eleman dijarno, gak duwe STNK dijarno ngono iku. Yo koplak polisine. Gak ono cegatan nih karena memang sudah nggak ada pelanggaran. Masyarakat bukan hanya taat hukum tapi sadar hukum. Ngono lho. Betul. Susah ngaji wong oon yo. Tenang. Leleke pejabat, wis Pak Lurah, Pak Camat, Pak Menteri, ibadah yang pahalanya besar apa? As-stempel buat tanda tangan. Syarat-syarat cetok. Kebijakan. Ini proposal ngene Menpora. Apa iki? Proposal Pak Menteri. Pesantrennya Anwar Zahid. Jawa Timur. Iki butuh stadion kayak olahragane santri-santri kan ben sehat kok berprestasi kan yo kalau santri berprestasi wong menterine yo santri menterine yo kiai kan pesantren harus diprioritas. Yo kene Popan, arat-arat setempel cetok ngono iki sing paling barokah iki ngono iki. Lah saiki lho maaf ya, maaf Pak Menpora iki yo walaupun kiai tapi saiki kan menang menteri nih tiap malam kon tahajud terus pikir wiridan muter tasbih wiridan sumiyati sulastri akhirnya kesel capek Pak Menteri sehingga siangnya paginya nggak bisa ngantor urusan Kementerian Pemuda dan Olahraga semrawut kacau tahajudnya wiridane Pak Menteri gak keterima akhirnya kementeriannya gak duwe prestasi tahajud wiridan tapi yo sekedare ngono ae. Yang penting tugas utamanya ini bisa direalisasikan dan berprestasi itu pahalanya besar. Ya seneng ketok ya orang-orang tahajud kok. Mau tahu ketemu aku neng Bali melekan yo ora wiridan yo no pantai. Ngono kok aku sing marani Bu, mestine kan menteri sing sowan kiai itu mestine. Enggak, malah aku sing moro. Kenapa? Karena saya suka silaturahim. Walaupun beliau gak gelem moro nang nggonku gak masalah. Ajur ya wis kok. Nah aku lho wis ping 4 iki lho mara nggone beliau nanggonku lagi sepisan janjeni sampai saiki ya urung digawe. Nah meneng wae iki urusanku karo beliau wae rasa melu-melu wae gak selevel kowe aja banter-banter gelundung no kali lho. Nah sekarang kalau apa sing kuro lah sing lemu iku jam 4 lek iya ya lek wong sugih nah wong sugih ibadah yang berpahala besar itu nyumbang apa Bu? Nyumbang ayo pisan kas sing banter wonge cek krungu wong sugih iku ibadahe sing buanter mesti kere kali arep sumbangan jangan salah pasang ngono lho dadi ana plote dhewe-dhewe. Saya boleh cerita sedikit ya, di rumah itu hampir tiap hari ada tamu, hampir tiap hari bikin macam-macam, ana tamu wali santri, ana tamu njaluk jadwal ngaji, ana tamu njaluk sowo ngono wis kadung dianggap kiai, mbok kiai temen mbok enggak njaluk sowo yo ono ae. Ono bapak-bapak iki nyuwun donga iki. Damel napa? Bojo kula cerewet iki. Kula nyuwun donga sing kena gawe bungkem cangkeme wong wedok. Ya tak kei ae aku.
mbok manting mbok gak ngurus tak kei, padahal aku dhewe sik tas mari dicelathu bojoku ya. Pokoknya tak kei ae. Mandi gak urusan mburi, yang penting aku oleh gula. Macem-macem bu tamu niku. Bendinten ana tamu iku yo nawakno anake ngene iku yo ana. Kongkon mulang ngaji. Pikiranmu tahu ana tamu wong sugih. Aku ngarani sugih ya teko mobile. Mobil iki nek di atas 3M. Serobikon ring rover. Sampeyan gak ngerti mau pick up ambek Tosa iku. Iki lah ono sing tuwa 3M ya apa? 3M iki mumet-mumet mencret lho, Mbah. Dadi mobil iki harganya wis iya. Berarti kan wong sugih tak jak keliling pondok. Wis tenggale Pak Menteri iki pas tenggen kula nggih tak jak keliling pondok, cek roh keadaane, kekurangane apa maksudku. Iki ngono wong sugih tak jak keliling pondok. Lah pas bangun kan niki bangun Madrasah Diniyah Putri 3 lantai, terus sebelahnya gedung Tahfidzul Quran. Sebelah itu rencana gelanggang olahraga dijanjeni mbok sapa ngono. Itu rencana sebelah. Yo lokasinya wis mari ditinjau wis mari ditinjau wis. Yo boleh dolen tok yo karo aku. Sing jelas wis mari ditinjau wis lokasi. Iku kon meneng tabu. Aja ngrepoti wong cerita. Nah, iki wong sugih iki begitu roh bangunane dhek, wah Pak Kiai bangun terus nggih. Dekne ngomong wis kula dongaaken iki muga-muga bangunane cepet dados. Langsung tak omongi, aku gak butuh dongamu. Nah dekne tak jak keliling rumangsane tak jaluki donga mbek. Wong sugih ndongakno salah pasang. Hadisnya jelas, iwamud dunya bi arba'ati asya. Tegaknya dunia itu karena 4 perkara. 1 bi ilmil ulama, dengan ilmunya para ulama. Maka ulama itu ibadahnya pakai ilmu. 2 bi adlil umara, dengan keadilan para pemimpin. Pemimpin pejabat ibadahnya pakai keadilan, kebijakan. 3 bis sakhawatil aghnia, dengan kedermawanannya orang-orang kaya. Makanya wong sugih iku ibadahe gawe dermawan, nyumbang, gak ndonga. Sing ndonga sing melarat-melarat ngono iku. Iku bid'awatil fuqara, dengan doanya orang-orang miskin. Lagi ana wong sugih kok ndongakno, berarti ngerusak hadis. Ngerusak hadis. Wong sugih ndongakno iki ngerusak hadis. Makanya wong sugih aja salah zikir, jangan salah zikir. Wiridane wong sugih gak kok ya Rahmanu ya Rahim, ya Rahmanu ya Rahim, ya Allah ya Qadim, ya Allah ya Qadim. Izin Pandan Ramil langsung Qadim, Koramil gak ada disebut. Ya Allah ya Qadim, ya Allah ya Qadim, ya Allah ya Qadim, ya Allah ya Qadim. Aja ate iri, kok nang Koramil endi ngono, gak ratut yo. Langsung Qadim, ya Allah ya Qadim, ya Allah ya Qadim. Boleh Koramil disebut ya Mapolsek bareng. Gak masuk. Kenden. Makanya aja cuma kapten tok, munggah. Deh, wong sugih iku wiridane dudu ya sami'u ya basir, ya sami'u ya basir, ya hafidhu ya nasir, ya hafidhu ya nasir, ya wakilu ya Allah. Boten dudu iku wiridane wong sugih iku. Ya semenu ya wesi ya pasir ya boto, ya semenu ya wesi ya pasir ya boto, ya semenu ya wesi ya pasir ya boto. Ya kayu, ya koral, ya pintu, ya cendelo, ya cek, ya giro, ya rekening, ya transfer. Jok salah. Ini sugih ndongakno. Mangkane komponen ini kudu kompak. Jadi wilayah itu lek pengen berwibawa kuat ya. Ono kiyaine, ono pejabate, ono militere, TNI Polri ini. Dan Kanjeng Nabi sukses berhasil itu kan diantaranya juga ditopang dan didukung oleh 5 kekuatan orang-orang dekat Rasulullah. Ada Sayyidina Abu Bakar Siddiq, ada Sayyidina Umar bin Khattab, ada Sayyidina Utsman bin Affan, ada Sayyidina Ali bin Abi Thalib, ada Sayyidatina Khadijah Al-Kubra binti Khuwailid. 1 Abu Bakar Siddiq, orang sepuh yang alim, arif, bijaksana. Kudu ana kampung ini ana wong sing sepuh bijaksana
Iki sing nakal-nakal sungkan. Ojo mendem ndok kono, sungkan karo wong iku. Ada Umar bin Khattab, jenderal, gagah. Jangankan manusia, setan aja tak mana setannya tadi. Setan hello wedi. Kudu ono iki. Nah, terus ono Utsman bin Affan, santri, solih, ekonom, sugih, loman. Lek sugih tok tapi medit, atukan mati. Iya. Iki Utsman bin Affan. Ono Ali bin Abi Thalib, pemuda, intelek, jenius, cerdas, kritis. Harus ada. Nah, yang kelima, Khadijah binti Khuwailid, istri setia yang mempertaruhkan jiwa, raga, harta benda, bahkan nyawa demi Rasulullah. Maka bapak-bapak ingat, suksesmu karena dukungan istrimu. Di balik laki-laki sukses pasti ada perempuan tahes. Sebentar, dan di balik perempuan sukses pasti ada laki-laki stres. Dan di balik laki-laki sukses yang kemudian jatuh pasti ada perempuan lain. Ya Allah, ya Allah. Mulane kate bangun masjid yo kudu ana kiyaine. Bagian donga. Ya habidu ya nasir ya wakil Allah. Allahumma latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwal qawiyyul aziz. Ya latif ya latif ya latif ya latif. Kiai sing donga. Ya latif ya latif ya latif ya latif. Suwe-suwe ya dana ya dana ya dana ya dana ya dana ya dana ya dana. Terus ana pengusahane, wong sugih datang bawa dana. Ana pejabate, bagian perizinan, bagian rekomendasi. Ono militere, bagian keamanane. Ya sing melaratnya ya penting. Pekerja. Iki nek gak melarat yo gak dokono lunggune. Bagian pekerja, ngono lho. Zaman tak kandhani yo. Kate bangun masjid rapat wong 15 kok kiai kabeh. Temen gak kira dadi bangunan masjid. Nah, wong 15 kiai kabeh rapat katanya bangun masjid, siji muter tasbih, siji wiridan, siji ngelek takbir, siji buka kitab. Bangun masjid itu gak cukup Allahu Akbar, menara mudun gludak. Makanya ada usaha, ada doa, ada doa, ada usaha. Usaha tanpa doa sombong. Doa tanpa usaha omong kosong. Ono santri, lho pondok ujian, kepengen nilai apik, kepengen lulus. Tak gelem belajar, gak gelem sinau, wiridan terus. Iki mesti siji gak lulus, loro mulih dadi dukun. Wiridan ya wiridan, donga ya donga, tapi tetep belajar, tetep sinau. Ngono lho. Ya tunggale bapak-bapak kepengin duwe anak nang bojone gak diapa-apano, di Fatihah yang gerbeng. Dadi sing wedok wis turu tanek ngono kuwi dibuka wetenge sret Al-Fatihah. Tapi gak diotek blas. Meneh ngono sing wedok turu dibuka seret Al-Fatihah. Ayo saged meteng napa mboten? Fatihah yo Fatihah, Pak, tapi sampai dikonokno ngono. Yo cek gak salah sampean. Dadi ana ikhtiar, ana donga, nek kelase kula sampean ngoten lho. Pun saniki uripe sing ditepakno, pun disinggung kalih menteri kiai, kiai menteri. Lo ahlu sunnah wal jamaah ini berusaha dikakaru saiki lo sholawatan yang jelas muji kanjeng Nabi lo dibitah-bitah no. Sholawatan muji kanjeng Nabi dibitah-bitah no. Senengane ku muji Syahrini, muji Syahrini, Via Valen, Nela Karisma, Jihan Audi, Tasarus Malang. Apal anak buahku kabeh kok. Lha nek muji ngono iku dianggap sunah ngono. Ngregetno ngono ziarah kubur. Ngono jare sirik nyembah patok, sing nyembah patok ya sapa? Makane nek kiai-kiai NU ulama NU gak kira bid'ah-bid'ahno nyirik-nyirikno, ngafir-ngafirno gak kira, paling banter ngaramno, paling banter haram wis nontok-nontok. Rokok haram, kok dhisik gelem dadi sponsor pengajian yo gak haram.
Kapan-kapan aja ke NU-an ngundang mana Pak Menteri. Ini acaranya orang ke NU-an ya kapan-kapan aja diundang meneh kok. Wes matur suwun Banser, matur suwun. Jadi nek presiden kan dikawal TNI, Tentara Nasional Indonesia. Kiai ceramah dikawal TNU, Tentara Nahdlatul Ulama. Jenenge Banser. Tonton karo dorenge padha, sing gak padha bayarane. Ngono. Lho malah TNI ku bintange notok papat, mentok jenderal. Banser bintange 9, Bro. Sak ndukure obat ngelu. Obat ngelu mek 7 bintange. Yu 9 yu. Matur suwun kerjasamanya. Wes, ampun sing donga Mbah Yai. Kula nyuwun pangapunten, wis kontrakane entek kate udan meneh iki. Wis wayahe kate udan meneh. Kurang. Ayo melu aku tak ceritani dhewe sampeyan. Kok yo kapan-kapan kok Pak Menteri ngundang maneh, mesti ngundang maneh. Wong iki sering ngundang aku. Nek aku gampang angger cocok ya berangkat ngono. Cocok itu ada waktunya. Kula niku winginane ditelepon pas tadi malam niku acara ten pondok kula. Biasanya kula nek mantun enggak ada acara kan paginya kula istirahat siang. Nanti malam benjeng sama balung panggang. Pak Menteri iki yo ngerti ae jam kosong ku yo ngerti ae. Modele ngono. Oh duwe ilmu apa? Moro-moro nelpon terus nyelat ini silaturahim dan reuni korban lumpur. Bayangan kuwi wonge kaya regul-regul ngono bayangan. Bukan korban lumpur ah. Ternyata kok wayu-wayu. Wes sepuntene sing kathah nggih, sepuntene wis. Pancene aku diundang karo Mas Imam iki kan ayo ngumpul-ngumpul menghibur wong sing muga-muga silaturahim ini, persaudaraan ini bisa terus eksis istiqomah. Bahkan semakin berkembang terus kedepannya membawa manfaat untuk umat, membawa manfaat untuk masyarakat. Oke, didongakno nggih, Pak Menteri didongakno sareng-sareng. Didongakno muga-muga dalam mengemban tugas beliau senantiasa dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan kekuatan dan bimbingan oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.